Lah nanti nang Yogya. Oh. Nunggoni Karwati. Oh, momong bayek oh. Iya. Lek tama. Nun. Pati Sugeng momong bayek. Momong bayek. Dek bengi tinggal mblayang kok. Ya iya. Ken, es ben, ben ngemiki bayek esek. Iya. Agak pisan yo. Panci. Apa nek? Aik, ngono no. Kadang nyambut gawe ning toko karo ning omah Mbah Kerto Mas Ratno RT nggih karo liyer-liyer ya kene karo liyer-liyer karo utak-utik ya kene ombe ya kutute sing nyuwun sing nyuwun sing nyuwun sapa lek iki Mas RT
Mas RT. Mas Ratno. Mas Ratno. Udine kayu berkah. Oh, siap. Dadi kowe nek arep bangun omah, kowe ora usah golek kayu rono-rono, Mas cukup Ratno Mas kuih. Ratno. Cukup. Cukup. Kowe arep golek kayu jati, arep golek Mas kayu. Ratno ingkang pundi to, Le? Lor, ngopiah ae. Oh, nggih. Halo, Mas Ratno. Nggih. Nggih. Kutute tasik seger napa ampun, brodol? Suwe sih seger. Maksudnya anu. Tasih seger nggih? Seger. Nggih. Kutute Mas Ratno seger rata. Kita nengki ini Pak Mbah Haji Sukadi. Nggih, milu jeng midhangetaken sedaya mawon pendengar radio Gatut. Sing neng padhas iya Pakde Ublek padha meme pari. Oh, Pakde Ublek ya ngrungokke le. Timbang ngrungokke kon dorene wae. Mbah Wardi. Ha iya. Mas Di terus. Walah akeh banget neng gemolong iki. Nggih. Ririk aja oleh turu le. Gak. BBM karo Mbah Kerto. Iya, wet mau Mbah Kerto ki BBM-e aku wae. Engko jare arep njuk weto salam, Ri. Kon sapa? Sangka Kipli. Oh, Kipli. Heeh. Sangka Kipli. Eh, Kipli aja. Lah ya Kipli. Nah, ngono lho iki mare ngedeg-ngedeg iki. Penggemarmu sir rada error kae. Nyata cah kae yo. Iya. Iya iya. Sabar sabar. Andane ya. Pakan kan pakan. Hakan pakan. Hatta tutup mas benci bunder.